Ya, genteng nanti ya. Esuk kabeh anggere esuk. Ayo semarai kowe malah celat aku dadi marai ketonto-tonto to. Ampun. Celat. Ayo Tin, gentenan Tin. Ya. Alusan nek. Alon-alon. Dibenake. Yo ngah. Alon-alon. Piye Mbah, cek kuat? Oh masih. Ya ada yang nggak kuat itu ada. Apa? Hah? Apa? Ada. Saya ngerti aja lo. Aku mau ndelokke kok kathoke mlotrak-mlotrak terus iki mbok tak benakke apa piye? Cek, mikir tak gua alasan. Lah apa? Lah, mbok nek kolore pedhot iki dibenakke. Ora pedhot, tak ngenekke iki ben kenceng. Lho? Apa nih sing kenceng? Ngampet. Paket mau ngene-ngene Mau bae. minggu kono terus dadi kelalen. Ini ndak apa-apa. Sesuk nek kolore melu disetageni dadi ora medhu. Oh, sik, mikir tak gua alasan. Ngapa ta? Nggo ngenceng ketok. Wah, kok dirembuk nang omah. Oh. Ora kok ya dirembung nang kene ya ora apa-apa kok dirembung nang omah piye. Ngencenge piye to maksude? Ayo Ana sing lobok. ben ora kebanjiran. Ayo ta. Delok kathoke. Kal. Kayak ngapa lho kok mlotrak-mlotrak iki? Oh, mbak aku genti. Lah ngono aku ora mlotrak lho. Loh. Sone rasa nggo kathok ngono lho. Radong iki anune Simbah weh. Rahasiane Simbah pokok. Oh, klarisane kuwi. Heeh, warisan kuwi gawan bayi wis. Yo. Kok ndem iki ngopo to? Lah ngapa lho? Wong dhek edhe kok didemak-demak. Aku ora demok, tak ngene lho. Mbok ya kongkonan kah kanca. Kongkonan apa? Hah? Kongkonan ngon ngapa? Benake klambi lho, Mas. Aku ora benake klambi ming nek cara wong istirahat di tempat ki ngene iki. Kok obah dhewe. Lah ya piye nek ora obah? Sambel kemangi. Sekon sapa? Kok watan muni sambel kemangi. Selak kowe bali. Ya ora dibawani no ya. Kudu dibawani. Iku mau tanpa mendutan liyane sambel kemangi. Apa? Apa mau jenenge? Ana liwung, ana gebuk asmara. Ah sambel kemangi siki ya masih ana ya. Di sambel kemangi ana apane? Ha iki lho. Iki Ya manut nggon tulisan kok kowe sambel kemangi ya sambel kemangi. Rizky Konveksi minta lagu sambel kemangi tulisannya isor Tatin. Oh, wis Terus jerone apa? Ya tak suwek jerone pisan. Waduh lah ya piye? Ah engko gampang lho. Ki apa iso nang kene lho. Oh iya tenan lho ya. Tak bonus iki. Apa wi? Apa? Ndok. Aku siji dumuk-umuke. Kok aku arep dikeki ndok lho. Aku ki duwe loro ora tak duduk-dudukke kok. Engko sapa sing seneng tak kon mangan. Yakin. Endi ndokmu endi? Amburi. Kok ora digawa rene? Ayo ngisini-sini nang panggung kok Lah kae lho sangu. kaya Pak Sena ndoke duduhke lho. Lho ngono kuwi. Anggonku tak duduke ra ketok engko ndok gemak kok. Plontreng ngene ae wae. Hah? Plontreng kaya ndok gemak ae. Ora, kowe wis diwenter abang. Esuk-esuk kok ora. Blurik ya, Mbah. Ambuh. Iya, dibawani sik. Heeh. Bawani napa, Pak? Ya mambiat mayo. Sambel kemangi apa? Dibawani. Ya. Ko liwung ko iki wis meh. Meh. Wis meh apa? Meh Meh liwung. tak kira meh ngopo. Ora apa-apa. Mambiat mayun. Ki yo Banyuwangi nek iki cetha. Lah iya.
Mbah? Ngrasake suaramu. Jenengan sing anu. Kaya nglangut-nglangut. Ngantuk. Ora ngantuk. Ini ngapa ngematke ngene ngapa? Aduh kok ya mripatku ki kepiye? Kok kabeh-kabeh kok ya kleru. Ayo nek omongan sing dimatke raine lho. Omongan ki dimatke raine kok omongan kok dimatke ngisor. Lha apa? Wis sae tembang-tembang. Sampai kemangi dibawani. Mah yer-yeran kok ngene mbokmu. Nyeram bayi naswan Santengmu gak gerak kok Iso terjadi banjir lho, Mas. ngapa lo kok banjir? Adi getahe. Sapa sing getak ora ono lho. Awak, culek. Terus piye? Alon. Musik ki pakai rasa. Mbah, iki jaremu kok teles. Durung. Ketake kaya teles to. Alon. Bangun priben iki. Bangun. Ya ben semangat ngono lho, Mbah. Oh ya. Serok ya. Oh. Pianyo. Wangi. Ora kaget. Kongkur tok. Arep mlayu. Siap. Ayo, genjlengan ah. Tak inceng. Apa le apa? Lho, kincenge kok nyedak tatin ki. Pengen ceng apa? Kok nginceng ngendang kok ndur mepet-mepet. Atiku ki kebacut dadi ati wong apik. Oh. Terus? Ning kok ondredilku ki do malah ngejak Tapi raut. berarti ora cocok karo atine. Oi. Atine apa ning mripate bosok. Bosok kok iso nginceng. Maksudnya ini nakal ngono lho. Kan aku masih kecil. Kalau kecil nakal, kalau tua rewel. Berarti bocah tua nakal rewel. Minta apa kalau nakal? Aku Minta apa? nakal minta gendong. Oh, Gendong. gendong. Gendong siapa? Gendong siapa? Gendong imbok. Ibu siapa? Gendong tembok. Wah, dipaku nang tembok. Gendong arep pemburi. Mah, Ayo to. aku. Heeh. Aku Omong. uri wae. Goblok tadi lek goblok. Inter Kok inter? uri nah. Kok iso buri? Ngapa nek buri ngapa? Cekelan apa? Ayo cekelan cething wong ning pawon kok. Nang buri ki pawon ya lah. Ada ke apa? Esok kok datang delawan. Awang kene iki didikan ape? Wah, gayamu. Ngomong gendong buri, aku ngerti maksudnya gendong buri iki ngerti aku. Napa? Ayo mengarep cekelan cething iki to. Ayo nang buri. Apa coglok? Anda melerane tin ora ngono kuwi tin. Kamu suwe-suwe nakal lagi. Heeh. Siap. Tak bondone tangan barang meripat tak solasi.